cantik-cantik lho Jeng Mimin karo Jeng Apri iki. Nek April iku cantik duniawi. Telek. Jadi ireng sithik suntik putih, raine dongo sithik diselepke. Dia takutnya sama matahari, takutnya sama sorot lampu. Takut dilihat jelek. Oh iya. Niki cantik duniawi. Nek kula wedine ora karo panase srenge, wedine karo panase geni neraka. Wah. Tindak laku sak laku tembung sak tembung kudu dijaga. Oh nggih. Sampeyan anu Jeng Mimin sampeyan wis tau ngulon berarti ya? Sampun. Waduh. Ngulon ki Ke Jakarta to? Loh. Neng Mekah. Oh, mau ngaturi Jeng Mimin Jeng Apri ya supaya munggah pentas ya nggih ngiringi nganggo prau layar Mas ya prau layar iki mau pundutane monggo didadoske prau layar monggo. Jan istimewa banget. Wilujeng dalu jeng sing kula riyen ki sing pundi nggih penake? Ingkang sepuh napa ingkang enem? Menawi panjenengan Jeng Apri. Nggih, ingkang cantik, ingkang wedok asli. Nek sing wedok mondo-mondo niki. Oh, nggih. Nggih, wilujeng dalu Jeng Mimin. Sing sepuh mawon sing riyen, sing nom dikerekne ngono. Sing suwek riyen. tuwek ora suwek. Sek. Cek. Wilujeng dalu Mbak Limbo. Wah, suarane le merdur Mas aku kok. Menawi babakan pasuryan kula kalah cantik kalian sinden-sinden panjenengan. Mila. Ning nek urusan attitude saya tidak bisa dikalahkan dengan mereka-mereka. Coba golek wong wedok umure 48 tahun iso jaga kesucian lan kehormatane ra kok. Kehormatan ka SMP diotong-otong sapa-sapa gelem lho kula niku lho. Oh, Atase kula kondang ya ayu ya bondo bandu ya sugih apa duwe. Kok Pak perangkat-perangkat pengen ngayun ke kula dalang-dalang pengen ngayun kula ora gage-gage kula. Oh, nggih. Mergo kula eman nek karir kula hancur lho. Oh iya, nggih. Keneng apa kowe sakyane kok isih prawan? Mergane kowe ora kena digunakke, wong dalane buntu. Ya piye carane direka daya kok ya. Iya. Derek sowan Matur Gladi sembah Wano, nuwun. Mbak Limbuk Mak Cangik, timun wungkuk jaga imbuh, kula pitados sindian penyan mumpuni sedaya. Ya kula dadi pelengkap penderita mboten dados menapa. Waduh, nggih pun ngaten to. Ngoten niku jenenge ngasoraken diri mboten sae. Lebih regeng lek panjenengan wonten. Asli pidalem saking Dalem saking laladan Klaten, Jawi Tengah. Trah Klaten nggih. Nggih. Waduh, nggih. Sampun sawetawis dangu nggih wonten napa niku teng seni ngeten iki. Nggih gangsal 12 tahun kirang langkung. Weh, saderenge ngaso dadi sinden dados Kula nggih. TKW. Oh. TKW apa? Tukang keruk wedi. Tak kira lek Nggih. tenaga kerja wanita kok. Gawean apa mawon waton halal ampun dados menapa Oh, nggih, to ya. nggih, Jeng Mimin. Sinden ya ada masanya, penyanyi ya ada masanya. Oh, nggih, leres. Apa tenes kempang piyat radio untuk aku ya lunjak-lunjak apa geguyu putune to. Oh, nggih, Sesuk nggih. istiqomah ning omah, Ah. ngladeni bojone kancane. Bojone dhewe kok bojone kancane. Iya. Ning omah ngopeni putu, kok nek putune kong njaluk kae Kong gundulmu lho. Ya uti kok aku nek kok ngene iki. Iya. Kok nesu-nesu wae. Kula nyawang Yoga Wira Pradanga penyam nika pengrawit jan luar biasa. nggih. Pripun lek saking penyawan Ya, jenengan? nom-nom kok ngene hawane rahimku langsung keram lho. Iya. Rahimmu kok anu banget to, lek subur banget to. Subur aku kok wedok fertil kok no. Lagi iro yoga ganteng kok bayine wis metu sikile ora. Nek sikile kudu ana kukune, ora ana kukun. Iki abraku dhewe.
Panjenengan Klaten nggih jeng iki. Klaten, Nggih. Lek menawi Mbak Apri? Injih, kula ugi saking Klaten, Mbak Limbuk Mak Cange. Injih. Klatenipun ingkang laradan pundi? Kula saking dukuhipun Melandang, Desa Tempur Sari, Kecamatan Ngawen, Kabupaten Klaten. Oh, nggih nggih. Nggih. Ampun peputra. Kula Nggih. dereng. Pangestu panjenengan nembe nggerbini menika. Oh. Nembe meteng 3 sasi. Ya karo wong apa gendruwo? Ya karo wong. Wong. Tak presake ndek Bu Bedan anake lanang. Ya syukurno ana generasi penerus. Iya jarine gur dielus-elus karo Bu Bedan ngene. 3 sasi kok ngertine anake lanang. Aku ya takok Bu Bedan kok ngertos anak kula lanang. Bulake terus-terus tekku kok le. Bedane omahe ngendi kon ngelus-elus nggon aku. Biasane Bedan kok pada ahli nujum. Biasane lek roh anak lanang wedok niku di GMS niku lho. Kok GMS? USG. USG ya. Ya kok gue MS. Kok kaya sound system. Perdana menika kolaborasi kali Pak Eko. Suatu keistimewaan dan kebanggaan tersendiri. Rasamu piye, Lek? Mongkok. Mongkok rasipun. Bombong mongkok. Neng kene iki sing ditanggap Mimin Nonggo Inggi. Mimin Onggo Inggi Prengganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Kuwi jenengmu. Nggih. Kok ana artine? Ana. Apa? Kusumane ngayu ki strike noter rembe sing madu. Ah. Mimin Onggo Inggi iki demit-demit sing manggone nggon banyu. Terus Prengganing Tias ki mamahku lek nglairke nang ngisor wit pring. Oh iya. terus Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Kuswardono. Wardono iki waria dodone ra ono. Lah kok ki eneng ta, Iki Lek? nggo nyepaki kon ana tukang son sing dilagarang jenenge wong ya. Wong tukang son iki teko sik dhewe mulih keri dhewe. Saweran sok kebagian sok ora kok nek ra tak upahi iki ya ndak ra semangat. Neng lemu nyandang apa kesusu piye kok susumu doyong ngetan ki? Gagas so aku mau tekan kene nek ijek nganggo bakju sari to. Ora ono wong manggake ngertine aku Bu Camat poso apa ngene ayan. Kowe rene sarungan kok. Derek-derek Dalane pangling karo aku. Kula ngali kok. Wah iki Mbak Mimin arepe tak aturi Mas yo. Piye tak aturi Mbak kok sarungan badan kok. Saiki pun cantik ta sak menika. Oh nggih. Wah ketok. Cantik niku mboten namung saking rupa lho, Jeng. Jadi dari penampilan aura itu juga bisa dikatakan cantik. Kadang-kadang wong enek sing rupane ayu ning ndak nyenengne. Membosankan. Nah nek panjenengan iki nuwun sewu nggih carane pas-pasan. Pas-pasan sedengan. Ning disawang ketok nyenengke. iso anu ngono ya, Lek. Iso temungkak ngono ya. Nek Apri iki rak suntik putih, ajune mergo suntik putih. Nek kula kan air wudu. Oh, beda. Iya. Nek air wudu ku rusane ning kanane, nek kan mikir duniawi. Oh, berarti kowe wudu. Wudu ki mesti salat. Insyaallah salat. Lah kowe nganggo ruko apa sarung? Nek soal akidah ya iki kudu diluruske. Nek salat lho, sik sepisan lho. Siji ngomong ning negara, ping pindho ngomong ning agama, kudu kebak hati-hati. Lah iya. Nek masalah salat ngibadah tetep ngibadah. Ya mestine nganggo sarung. Ning motife tetep kembang mawar. Gur motif rasa sae mbok. Iya. Mbok mawar mbok polos ra masalah. Sing penting suci. Aurat. Walah. Oh, derek ndedonga kagem desa Moyo Keten. Nggih. Moyo Keten. Nggih, Moyo Keten. Mugi-mugi sansaya dados desa ingkang rembaka. Amin. Tinebehna saking memala lan sukersake. Sak sampunipun ngawontenaken adicara dalu punika. Bersih desa. Pinaringan dirga yuswa rejeki lancar. Amin. Putrane soleh-solekah. Garwane saca gemati. Sing maune ngeslot leren ngeslot. Sing bendina mancing ya mancing kala-kala seminggu pisan. Sing pikir enteng tangan karo bojone saiki disuda menika KDRT. Oh nggih. Nah, sing lirak-lirik karo sing bojone ra kupen ngupen bojone kancane kuwi ya ora etuk. Bojone dhewe ra kupen kok bojone kancane durus. Urusin bojomu ora oleh ngurusi bojone kancane. Entek tegal entek sawah no carane ngono. Lek tentang bersih desa niku lek manut pengertian panjenengan pripun, Mbak? Iki ora anu ngomongne keadaan mergo pas hajatane bersih desa lek manten kan yang jelas dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lek khitanan ya dadi priya sing dewasa. Lek bersih desa ngeten iki. Nek bersih desa menika kejawi ngresiki lingkungan. Kudu ngresiki ati. Pemerintah
Pak Lurah, Pak Kepala Desa, perangkat, pemerintah, infrastruktur dibangun, paribasane apa wis dibangun. Ning nek atine rakyate kuwi isih suudon, pikiran elek, isih elek, menika ya ora prayoga. Mula resik lingkungane ya resik atine. Yen pengen guyub rukun sak warga, syaratnya wonten 3. Apa lek siji? Siji, jangan berburuk sangka dengan tetangga, saudara, perangkat desa dan sakiwa tengene. Oh iya. Dan sing husnudon. Jangan seudon. Ngaping pindho. Nomor 2, aja ngonceki eleking kanca tangga sedulur. Wah, gitu. Nggih, masukan iki. Gajah di pelupuk mata dak tampak, jarum di sebelah lautan nampak jelas. Oh iya. Mongko boroke dhewe ya akeh. Oh nggih, bener. Sing nomor 3, aja natoni utawa menyakiti hati tangga teparo sesamamu. Bibir bisa memaafkan tapi mulih ki rasane ati tatu pinggete mengko bisa bertahun-tahun. Oh iya. Berarti jangan seudon, jangan sing husnudon. Niki lho istimewane Mbak Mimin. Lah lek panjenengan napa jajale? Lah nek kula kan ngendel Mbak Mimin, mergane Mbak Mimin sing pengalamane kathah sing pun kagungan predikat. Predikatipun banci syariah niku nggih Mbak Mimin iki. Kok gawe ukara dhewe. Bisa sakit-sakitipun, sak gaduk-gadukipun. Sampun tepung kalian Bapak Kadesipun. Kalau sampun. Bapak Hari. Sampun usul kula wonten patuhun kula kalau waduh. Sampun ngersakaken lelagon wau. Dibuka rana. Heeh, kuwi dibuka sik Lek. Iya. Mbok ralik piye Pak? Ya bener 48. Lah nek ning Walah. Iya, cantik lho Jeng Mimin karo Jeng Apri iki. Ya Apri niku cantik duniawi. Telek. Jadi ireng sithik suntik putih, raine dongo sithik diselepke. Dia takutnya sama matahari, takutnya sama sorot lampu. Takut dilihat jelek. Oh iya. Niki cantik duniawi. Nek kula wedine ora karo panase srenge, wedine karo panase geni neraka. Wah. Tindak laku sak laku sak tembung kudu dijaga. Oh nggih. Sampeyan anu Jeng Mimin sampeyan wis tau ngulon berarti ya? Sampun. Waduh. Teng Jakarta toh. Neng Mekah. Oh, alhamdulillah sampun tahun kepengker. Umroh napa haji? Nembe umroh. Alhamdulillah. Nggih. Pancen saniki haji nggih ra didangu kok. Haji sing cepet niku rada mahal. Jenenge Puroda niku. Nggih. Kula daftar nggih mboten ditampa. Lah nggih kala wingi napa visanipun mboten mandhap. Mergo ditampa napa dereng cukup anune nyecuk. Mergo ndak duwe duit. Kula wis pilih umroh ae. Mengko nek haji, mengko jenengmu ra ganti. Napa? Ora apa nek umroh kan ora disebut hajine. Nek kowe kan haji dadi Haji Sukimin kowe engko malah. Apa kuwi? Jenenge asli. Oh Sukimin to niku. Iya, ya le panut. Ora, serius. Warga ngriki ben ngerti. Jenengan asline sinten, Jeng? Ngen KTP. Heeh nggih. Anu paringe bapak kalih ibu. Nggih. Romo kalih ibu. Nggih. Sukimin. Oh. Nen menika anu lho, menika namung Romo Kanjeng Romo kalian kadang kira tasih trah Kraton Surakarta. Weh, darah biru. Darah biru. Kowe nyamura laku dadi wong sudra. Dadi wong cilik, dadi rakyat jelata, nek nganggo jeneng ningrat kan kok konangan. Nganggo jeneng wong desa Sukimin. Ben kowe ngerti arus bawahi kaya ngopo, jerit tangise wong cilik kaya ngopo. Jangan asal bapak senang ABS, ning turun ke bawah. Oh iya. Penderitaane masyarakat apa sing dibutuhke saiki apa. Oh iya. Lah menika dados Kanjeng Rama ngaturne dadi mung nggo sanepa Sukimin jeneng Samudana ki. Lah umpama jeneng darah biru umpama jenengan napa iki? Niku mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya mimin saputri kala wau kok ya. Iya. Lah Jeng Apri, jenenge asli sinten, Jeng? Kula. Panut Wibisana. Sapa, Mbak? Panut. Panut pagi. Oh alah. Ana napa lan diwaos. Diperlagi Mak. Monggo Jeng. Saking Bapak Kades Moyo Keten, nyuwun lagu Sesideman. Kagem semua masyarakat desa Moyo Keten. Transparansi dibuka. Lagun menika mangke dipun aturaken Mbak Mimin, nggih. Ingkang satu Sulistyong Warni esem ngujiwat nyungging lating rontoke cejantung para priya lah. Enten to? Neng kok sayange lanang. Kepet kelek. Diwaca nak diwaca. Dibuka wis diwaca kok. Bismillahirrahmanirrahim transparansi.
Awake iki kudu. Kowe aja njaluk saweran. Ora kok. Ning nek dermis ya ora apa-apa. Malah men. Ayo pira? Dianuse. Terus, Ses. Kok 300 piye lho kowe iki? Kok 300? Jitek loro telu papat gelah 200 ki lek. Gang 100 dipasrahke adik-adik, adik-adik. Server tak nggo kowe. Nggo apa? Nggo suntik kabeh. Nyepaki jaran. Bendera apa enggak? Bendera apa enggak lah, Jan. Sinambi tetembangan. Jek pamuntan ya dicaos sisik. Oh dirumenaken. Lah jeng Nggih monggo. aku engko adik-adik iki wis jumeneng aku ya kalah cantik, kalah pamor. Kalah wedok barang kok, Mas. Iya. Kersanipun diaturaken rumiyin nggih, Mbak. Nggih. Sak dipun bawani to? Ah iya. Niki belajar ana kok ora bener tak benake lah jenenge bocah amatir kan kok nek ra dimbani. Nggih. Lek telek. Perlu dituntun perlu men ana dituntun. tongkat estafet. Kok Lah, pinter aku, ayu aku, mumpuni aku, intelektualitas aku kok mbok gawe apa? Ah iya. Ayo gak kena belajar. Ayo nak. Ayo. Wiwitane. Wah, tepuk tangan semanten hebat banget iki. Iya. Iki dereng Mbak Yune. Mbak Yune ya engko makantar-kantar. Ayo. Handerek sang peki. Miki 2 meter. Iya Ora ngepas. menghargai kanca-kanca sound system audio. Ora sing ngono, tak dohke iki ben awar kancane suarane. Men dolan to. Iya. Men interaksi anjang sana. Piye? Bagus. Kang olah budaya. Sowan menyang kutake Jan wis ora mondo-mondo lek ngono ya ya. ngono ya ada muni banci ngono dikalah. Ayo ora. Ayo kowe saiki jare senior. Iki ngon part bagian sing susah kowe rada selek. Iya. Mundur ana. Oh iya. Kersanipun pilah. Ah nggih. Sing ijek belajar karo sing wis Senior, profesional sing profesional. Nyunting naknipun Kang Mas. Sindene rada budek, Mas. Sing apa gender ki nyawang aku karo ngeleki duwi apa ya ya. Santai mawon Mas, kita partner kerja kita profesional. Sampeyan kok ya ngerti iki sing ngenter ki ACDC kok panjenengan. Nyawang kula kok karo ngeleki duwi. Kuwi arep midoni kowe. Celanane sesak Mas. Lha sesak celana. Sing rada tatak ngono lho, Ndro. Sawangan ngono ki. Santai mawon Mas, kula ora gage-gage. Kita persaudaraan. Mas, duga-duga ki pakmu gede kok, Mas. Alan-alan lho, Le. Ya no, Klaten kene perjalanan 5 jam kok swara bosok dipamerke ya Mas ya kepirangan. Jaga prajane Pak Eko. Iya. Pak Eko dalam mumpuni kok bintang tamu suarane bosok. Apa meneh lagi perdana ndek Pak Eko. Perdana, mari basan pe carane juga penggali dudut atine para warga tulung aku. Pak Hari. Meneng. Sekimen Wes lho. Lah bengok kok ya banter lho ya. Nyaruwes ki mawon lho kok menika. Ketok lanange. Kaya kesangeten lho menika kaya. Nek pun kondok-ondok menika ra ya apa. Oh iya. Penyanyi sampe melu kok pidak jempol kalau kono. Lah kula niki nggih manut mawon kok. Ngaten iki kan rungokne nggih ngrungokne. Umpama kula niki komentar. Sing komentar. panjenengan to sutradarane saupamane. Nah nggih. Sak leker gendonge niki ra jenengan to kok. Iya. Mbak. Anu. Keep silent Mbak, ojo ganggu Mbak. Aku mungkin man ganggu banget. Dan meneng kabeh kok. Meneng keep silent. Kono lek kleru kok nyalake kancane. Ben Bandara terus Sinden. Kaya iwak tombro kepancing ya. Sinden. terus Sinden senior kok anggar nyuara dhuwur nganggo kaing ngono barang. Nyun sewu lho Pak Eko. Pripun? Janipun kula saking Jawa Tengah tumuju Jawa Timur ku ya kula nuwun. Wis assalamualaikum Mbak, santai mawon Mbak. Nek sing sinden kali niku kula pitados. Jenengan nyun sewu arep mateni rezeki ku aja carane. Lah ngapa lho? Sinden meneng kabeh kok.
bar ngisak mas suaraku apik aja nyantet aku gawe aku nyun sewu lho. Aku wis kula nuwun assalamualaikum lho. Derek golek panganten iki lho. Jatahe Oh bar ngisak suaraku lho. Yo gandang gantas kok. Saiki lang suarane remuk nyun sewu Mbah pun ngoten niku. Larise jenengan ra bakal ngurangi rezekiku. Larisku ra bakal ngurangi rezekine jenengan. Gusti Allah ki kedom rezeki ra bakal kleru. Bener. Rasa dadak nyantet-nyantet dukunke suaraku dadi bosok niki. Men aku ra payu nang tulung agung. Mula Lek. Mula kok ora aku dadi kok ngene. Ora ngene iki. Pedeni. Mula ya, kowe mau kok nggon wetengmu isine bangsane silet. Silet lading kater ngono kuwi mula kok ndokmu gur separo. Ndokku loro separo. Oh arep digene telu ndak sedeng kok. Sik alan-alan ya. Iya. Aja ganggu ya, Nok. Oh sing kleru ki kala menjinge kok nyake kancane. Enggak usah, santai aja, jangan drop sama suara aku. Oh alah. Bandara teruskan. Nyandi men? Arit. Oh alah. Kowe ae nok gage nok. Dadi iki nek tak tinggal ning IKN iki kowe engko wis mumpuni. Ngapa dadi bekantan? Bekantan ki lutung iki, Bri. Bandara Tres Kayung yan selendang kuning kang saking mukir. Aku ya nek dari mengadol rupa tok ya, Nak. Iya. Suara Sukimin apa siapa? Ya wedok Mbak Mimin. Oh iya. Nek wedok resepe piye, Le? Ya dikempit no. Oh iya. Ngempet. Ning ora tok suwe-suwe engko ndak bledos. Wong edan. Suara kurang permana. Dijal bukaan lanang. Ning wasesa. Tutup. Ngungro. Buka. Tutup. Buka. Meriku sing ngrasake nganti senep lho. Tanggung jawab lho, kena ngantek pingget. Kok iso ngono, Ale? Lah iya. Hangung romarang tendara. Ya suara lanang rasa sok cantik. Lho, bapak-bapak ini anu nek sing cilik kuwi anu ya malah kaya banci, nek sing dhuwur kuwi malah kaya wong wedok miyayeni. Oh iya. Wong wedok jenggote ting cringi. Siletmu ketul lho. Rumangsaku mau ki ya tak kerok bar ngasar sing sritik. Oh alah. Piye? Anu suara lanang. Begagah. Begagah. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Lah kok dadak jegok bareng. Swara kurang premono ning wasis Wedok. ngung Lanang. Wedok. Apik. Hangung romarang Lanang. bendoro Diah sul Wedok. le. Lanang wedok. Meteng no. Oh iya. Kur meteng. Kayak Lah nek vasektomi ora meteng. oh ya sih enak terus kok ya. Pijar ngincangake alis. Mbak Esi di nomor 3 iki vasektomi niku napa to Mbak Mimin? Iki ya pengetahuan. Ngumpulnya Vasektomi niku KB ning kanggone wong lanang. Oh. Biasanya Berarti kanggone kowe. Ya dua aku. Biasanya kan ngeten to. Bojoku nek KBP lali terus dadi ngono. Bojoku nek suntik terus awake lemu. Jadi jangan menyalahkan kaum wanita. Piyai kakung ya kudu berperan aktif KB vasektomi. Vasektomi itu bukan dikebiri loh. Jadi tetap roso. Tetap bisa menjalankan tugasnya sebagai seorang pria. Iya. Jadi bojoku baru KB saiki awake entek kuru gagangake ono sing awake lemu bedah lan sak piturute. Jadi jangan selalu menyalahkan perempuan. Laki-laki ya introspeksi. Oh iya. Soalnya wong wedok iki KB ya rentan kayak kula spiral kula malah mlebu tekan kene lho. Jenenge wong anu Kak aku ya. Mlebu teko cangkem iki piye lek ketukne. Ketoke du spiral kok kuwi. Iya. Terus tresno sesi daman
matur sembah nuwun terima kasih. Pamundutanipun Pak Kepala Desa. Nggih, niki enten pamundhut Jeng sik Jeng. Ijik. Saka Pak No Sate, kami sekeluarga mengucapkan selamat tahun baru Hijriah. Nggih. Semoga Desa Moyoketen selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Buat Pak Kades beserta perangkat semoga selalu sehat. Saka Pak No ngersake gubuk asmara, nggih, Mbak Puri. Niki wau dari panitia wonten sing ngersake anu Jeng. Podang kuning sing ditembangke kalian Mbah Tambir. Mbah Tambir. Perwakilan dari panitia. Mbah Tambir. Diaturi minggah nggih. Inggih. Monggo Mbah Tambir. Wah, jan wis hebat banget iki. Sugeng dalu Mbak Limbo. Wilujeng dalu Mbah Tambir. Ngapunten iki kanca-kanca panggah jagoku kudu kowe lho. Padahal jago ora tau didu kok kabruke dos pundi nggih. Lah, yo dijajali dhisik dilangkahne no. Lah nggih. Niki lho enten priyayi putri sing Enten ayu-ayu kok. bidadari kalih kok dinggurke niku pripun Menenge Pak pripun? Tambir? Sing wedok sing pundi niki wae. Niki sing wedok kabeh. Madhep pemrono to, Nek Pak. tesek SMP pancen tesek kraket, Mbah. Lah kok padha ngene kok. Madhep rikol, madhep Lah rikol. karo mburi iki padha. Lah nggih to. Rika. Lah nggih, pripun? Ngarung-ngarep mburi niku nek wis lampune dipateni padha. Padha. Kok mosok padha rasane ku ya beda. Semen wong tua diapusi ra apa-apa. Niku wau Pripun? Bunda keng dalem jam pinten? Kula jam gangsal. Enjing. Konten. Kok yo mbany. Pun Pak Eko niki pripun niki? Pun to jenengan omongan bebas. Omongan. Nggih. Diomongne bab napa niku nggih? Niku wau panjenengan pun mundhut pirsa saking dalem jam pinten? Jam 5. nggih, jam 5. Mbak Mimin yo di Nitih napa niku wau? Anu, brangkang. Pinter sahabat niku. Anu, niki lagunipun panjenengan Podang Kuning. Nggih, Lho pas pripun? tale nek dijajari ak dhewe. Lah ya anggar podang kuning permanukan kok awake dhewe ya. Nggih. Niku wau derek dibawani lho karepe Mbah Lurah. Monggo. Nggih, Lah. monggo. Bebas mawon. Gentenan lho Mbak nggih. Nggih. Mbak napa Mas? Mbak. Aja Niki kereng-kereng. mengke limbukan ngantos jam. Tensine kok langsung mabel ya kereng-kereng. Anu tapi jejer Mbak Mimin. Oh, Mbak Mimin. Alah, serasi banget. Pantes apa ora ta Lur? Pantes. Wah, nggih. Channel kasepuhan niki. Nuwun sewu, Mbak nyawan suwun sampean jenengan nyuwun lintingane sepinten, Mbak? Oh, lintingane. Tindengan. Nadian sama Nadian. Ya sampean tembang niki ae. Lho, tandane kan ninting. Guyon, Pripun lho, guyon. Pak Tambir ki jan. Nadyan wujud demong peksi. Wah, layak kok ya tepuk Ngelak tangan nggih tale. Pak Tamir. Hebat, hebat. Becik swantene. Niki suarane wong sawan mriko lho, Pak Eko. Wah, mboten. Lho, jenengan jajar sinden kaya kula rak bathi to iso didemok-demok. Nek ro sinden sing mburi kan mboten kenging. Nek kalih kula jenengan napak-napake purun. Oh alah. Mbok kula nggih diobrak-abrik, Pak. Lah aku awang-awang nek sing kuwi. Awang-awangan. Kagawe talining bronto. Panjenengan persani to Kang Mas. Nggih. Kula caket panjenengan deg-degan le Kang Mas. Piye Mbak Tamir? Wanget to Pak Eko? Anget. Bacik enom iki susune niki. Pak kok piye ta le? Mbok Ya, anu anu, ya baru bener lah. kok iki mantan begenggek niki mbok ra ngono to kok murah. Gundulmu. Mungkin ada gula terus gak gula. Aku arep rupaku ra madolke nek babakan kok ngono ki ya nyunuk ra gagi-gagi kecok. Nek dibayar Bayar ya gelem to nek dibayar. Mosok dosa digerengi wong sak desa ora bayar. Tak ratanane bedak meri. Oh, nggih no. Ya sing ngene ya. Mas. Mas. lah kok urung apa-apa wis memeti iki piye to? Lho, kira mudeng sunahe Rasul kok. Nek wong lanang pasif wong wedok sunahe menawarkan diri. Oh. Ngersake mboten, Mas. Oh. Lah kuwi rak sing asli. Aku urung jamu lho, Dek. Mengke kula sing aktif, Pak. Oh, iya. Halo semanganis turmrak hati. Wonten padheran kula menika tuwuh wiji panjenengan lho, Kang Mas. Menika kula mau mlayu. Ya cara tok mudhun titik. Kang Mas mriki mlayu mriki. Ya ampun, ayah karo bapak mesra banget.
Ayah ya karo bunda. Ayah karo bapak. Ayah karo bunda, bapak karo ibu. Umi karo abi kok ayah karo bapak. Budayamu literatur budayamu kosakatamu neng ndi? Lah kuwi bapak karo ayah kok. Wa suwe nggon kula lono. Kalian kula peteki nggih, kersanipun sayahipun Ica. Rodok mburi kene aja. Injih bisa pun Mas. Pun mboten apa-apa padha plantangane kok. Wah. Penting ra konslet. Men petuk men. Goleki si podang kuning. Ebo bunga ing atiku nyanding bisa gawe tombo Langgamipun sekalian nggih Pak Tambin. nggih tapi nggih Sareng-sareng. sareng-sareng Napa direncang kalian Waranggono kersanipun Warati? Mboten jenengan mawon. Oh kula kemawon. Nggih. Nek kalih kula 20 mawon. Ora meneh, Lek. Lah duweke 17,5 ndak. Mboten napa-napa mengke sing 3.000 mangke parkir mawon. Oh. Lho ya ora ngoyo. Lho, Lanjane kok wis wong wedok luwes. pandai bersyukur kok. Nek ora Oh, pandai iya. bersyukur mbok dikai 5 juta sedina ya entek. Entek. Wong wedok iso dadi daringan. Mula Oh. sing syukur nikmat aja kufur nikmat. Ndak Gusti Allah duka. Bener, Monggo bener. Pak. Buka colok nggih. Nggih. Endi sing sampean gandrung sing endi? Nek sing ayu niki nek segemati kula. Sing wedok Niki asli wong kasih wedok- niki. Niki wedok ngetekke sertifikat. Oh, Lah iya. mbok kira aku rayap kok sertifikat. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran goleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miteranggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Tak suwut mbok aja ngece podang kuning gawe pikirku kome celelek ireng tambah gawe manis ati bunga yen klakon dadi bojone ditayup ke Mas tayup Hatiku tan
golek sing tak sayang. Mubeng-mubeng miterang gonku goleki ora krasa esuk awan nganti ben. Tak suwut bojo ngece podang kuning hak gawe pikirku komes seleret ireng tambah manis hati bunga yen lakon dadi kowe yen si podang adutut hati keprana ora mendong hatiku dan soyon totro tak teranani sun pikaku luteng Pak Tambir sampean suarane kok apik. Alah apik niku lek tontonan. Lho, tontonan tenan lek niki. Ngapunten guyon wae kok nggih. Berarti sampean ya tukang nembang no? Mboten. Lah kok iso nembang? Diwarai ini kok Mbah Lurah. Oh, duh. Ora mungkin Mbah Hari iki priyaine naknu mosok iso nembang. Mboten. Ayo. Ngapunten niki mboten kok ateges kula niki pamer nggih. Nggih. Mboten ngapunten. Kula niki lelek nggih dalang. Oh, tapi dalang jedor. Ngapunten, nek tiap malam Jumat mboten bali lagi. Lek jedoran niku kok ngelik-ngelik ngoten niku pripun, Pak? Sampeyan iso to? Gitu, lek artine nggih dukon wong tulisane. Oh, umpamane jedoran ngangge nada sing rodok dhuwur niku. Dhuwur-dhuwur ceplok loro, Pak Eko. Rodok diek mawon. Dipraktekke ngoten lho, Pak. Dipraktekne titik ya, Jal, ya. Iki jeng mimin karo jeng apel. Kersanipun ngertos. Ben ngerti. Klatenan mungkin ndek enek ngono lho. Oh, ngoten. Ayo Jal jedoran piye? Yola elo yola elo ilaha elo la yola elo yola elo ilaha elo la. Nah, ngoten nada tinggi. Ngono. Wah, jedoran. Niku namine napa, Pak? Jidur selawatan. Oh, jidur nek dhewe selawatan. Laras Madya. Tiap malam Jumat ini intinya kan nguri-nguri budaya Jawi. Amin. Terima kasih Pak Tambir. Nggih. Insyaallah kapan-kapan pagi malih nggih. Nggih, matur nuwun, sukses nggih Pak Eko. Terima kasih. Ngapunten sangat, Mbak. Nggih. Sembah nuwun Pak Tambir. Sembah nuwun Pak. Sayang seno le Pak Tambir. Sayang mboten. Sayang ngono kok yo. Lah. Alah Pak Gur. Kulite kok yo gene ra apa-apa. Anu sing ngesake Mas jenengan. Sing gendar yo ngersake. Ra apa-apa Mas, kulit kok yo mbok ra dieman esuk mati yo bosoke kok. Yo nganggo angger-angger kok. Jare ngono kok ngerti agama mati ya bosok. Lah niat kula kan persahabatan. Didukani karo Allah Subhanahu wa taala. Niat kula niku sedekah dana driyah. Lah nek mriku nyaman kan sing salah senes kula. Oh iya. Dono ki dono arta, sedekah dono arta. Ngono kuwi lho tenaga kok dono kok raga iki kok entek. Jadi ya masuk akal lah. Nggih. Sok ya bosok lek mati yo. Lah nggih kok emanemen kok dadi wong mbok ra cetil-cetil. Oh. Iya betul. Aku lho anakku telu bapakne rolase santai ae kok. Lah ngapa ngono. Ayo diteruske. Nggih. Niki enten pamundhut, Jeng. Nggih. Pundhutane nganggo pelok barang aku ririn. Ya.
Ririn ama Mia Aprilia. Ya. Dua ya, Jen? Nggih, monggo. Iki sinden kula. Mbak Ririn kali Mbak Mia Aprilia. Aprilia. Nika tasih kenyang sedaya nggih. Mboten sampun putra setunggal-setunggal. Oh, sampun putra. Ya. Tol cae nak cae catol cae di. Kontol jare banyak doke bajul kari siji. Tol jae nak jae catul jae ji. Kontol jare banyak doke bajul kari siji. Abang-abang sentiro lonjo. Ketan siji kuburan mayit. Tapi abang tuton domoto. Pada kubur golek duit. Wah, aku senengku jeng Apri Mimin ki mengikuti suasana. Rin. Dalam. Awakmu joget penjenengane yo bisa joget. Nggih. Ya, awakmu nembang penjenengane yo iso mengikuti tembang. Malah saya Mbak Apri. Heeh. Mbak Mimin ora. Nggih saya. Saya Mbak Apri ngalemi mbok ora setengah-setengah. Wong tanduran Nggih. sumben kok ngalem setengah-setengah. Nggih ngapunten nggih. Meskipun bohong ning ya tetoke ngalem aku. Derek tepang Mbak Ririn Nggih. kali Mbak Mia Mia. Aprilia. Ah. Lho lek sindani ngene iki lho, jenenge Ririn. Ririn. Mia Aprilia, Ah. Puri Ratna. Sindan kok jenenge Sukimin. Ya wis dhewe kok. Iya. Kon padha. Iki mau enek sing ngersake pisan peloke barang, Nduk. Napa? Ya. Dadi ati Dados uga ana. Nggih. Karo langgam jenang gula uga ana. Ya. Iki jenang gula ki pundutane Pak Basuki. Pak Basuki iki ben ditembangi sinden-sinden Pak Basuki iki ya mengingat durasi ya. Sareh-sareh waton pitkoleh. Ya. Mangga bawa rumiyin. Dibawane nggih mboten napa-napa. Apa langsung? Ora ya ora apa-apa, ora mawon nggih. Langsung, nggih, oke. Ya. Didhisikke saka langgam jenang gula, mengko mlebune dangdut Jawa ning kene dadi ati. Neno, anu umpamiya saged sak garis napa sak anu nggih Mbak Apri napa Mbak Miwin ngikuti mboten napa-napa. Oh, jeneng kula tetep sindan bakoh kok ya dadak ditari pijan. Baku. Bakon niku nggawa Bakoh ki standar. kuat to. Kuat. Lek ngen kula niku tangga desa niku dusun ngipik niku anu bakuh. Bakoh iki. Yo, diaturake. Neno. Buka celok niki. Iya. buka Tangkel uang. to, Pak? Nyeluk ngene kok banter men. Sareh-sareh ngono lho. Buka celok niki, Pak. Kesaren Lah pripun? ya umum. Yo. Pak Bas, niki tak aturi. Apa lali marang aku iki Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngancani
Dangdutane Jawa, Mas. Kendangane nggih nganggo Jawa, gendang beme. Tanjake gendang beme. Enak tenan ya. Tunggal pamundutan dipun aturaken Pak Eko. Terus nggih, Jeng. Niki enten pamundhut saking kadang kula nggih sederek kula dulur kula sing mapane wonten Amsterdam. Wow. Amsterdam, Belanda. Ya, Belanda. Oh. Persakan menapa? Sik, tak wacane dhisik. Ya niki Sik. Sugeng dalu Pak Dalang, nggih dipun tepangaken kula Oka Wibowo, Mas Oka Wibowo. Ya. Kula saking tlatah Amsterdam, Belanda, kula badhe nderek nguri-uri budaya Jawi. Menika kula nyuwun utawa request gendhingipun Caping Gunung. Nyuwun dipun tembangaken dening Mbak Ardia Diwang Probowati. Menika kula aturaken kagem para sutresna wayang wacucal sedalu natas Nuswantara nggih. Sugeng hamirsani sugeng midhangetaken. Wah, enten tali asiye sing pun mlebet wonten rekening 700.000. Alhamdulillah. Kena nggo. Ayo lek iki ya bagianku no. Loh. Rezekine niku ra kiambak to nggih. Nggih lek kula niki lajeng jeng wis ora mikir ngoten-ngoten. Sire kena nggo tambah-tambah tuku seragam ya, Nok. Gundul-gundul pacul Gembelengan, yonggi-yonggi wadudun, gembelengan, wakotri pangsekani saratan, wakotri pangsekani saratan, gundul-gundul pacul. Nah. Kalih sinten menika? Iki Ivo. Oh nggih.
ngubangi kutha Seteruse neng desa-desa. Mergo aku goleki sing tak tresnani sisi kudu. lagi seputan iki sakmune lho Mas. Wah, sampean tak sawang-sawang kaya Mimin lho, Ivo. Mesake kowe nduk, kok dipandhake lek men. Maksudnya dedek iki kaya Dewi Banowati lho no. Ya nek jejer kono Mimin iki kayak kena apri. Sang Dyah Banowati Raja Putri Kastina kae dedeke lengkung-lengkung ini lho nduk. Ngoten. Lah rada wungkuk lah ngene iki birahine tinggi biasanya. Oh, ngoten niku tinggi biraine nggih. Jarene. Oh, jarene. Napa nggih ta Pak Eko? Mungkin saudara mungkin. Oh, tenan lho. Kita. Loh, ndak lek blok Sampai birai. sinigar ta dedekipun. Oh, asli, Mbak. Asli, Mbak. Kalemipun ya sami. Apa kembar ya? Kembar. Kembar. Nek kono kira kembar dampit lenang karo wedok. Nek iki kembar damput ya em. Oh iya. Damput. Iwang iki ya mek kaya Mbak Apri lho ya anu. Lah, Lah, Mbak April lencir kuning ngene to Pak. Lah niki Nek aku rak kalah asli karo. Iki malah kayak bliwah ya cantik lah seger. oh iya. Ayo, ya diaturake, ora ketang sret ya. bawa wong langsung Mbak Lu niki. bawa no, Amsterdam 700 kok. Amsterdam kok. Mengke lali jenengan. Nah, Lali ya. ora. Napa kula betake riyen nek bocah-bocah ora percaya kok nyanyi kok. Ayo nak. Nah. Saben bengi. Saben bengi. Hop, iki limo ndak apa-apa ben kancane Budi, but. Munggah oleh. Ya. Oh, ala lek Budi Mas meneh. Budi meneh. Iya. Iki ning ndi-ndi enten kok, Jeng. Piyaine awet manis nggih lah Budi menika. Jan. Nggih. Kowe tak dengek ning tengah. Ben iki dum-duman Mbak Apri, Mbak Mimin. Lanang oleh ngeten iki sampean purun, Jeng. Kok terus Anu wong loro iki sing nggo pancingan kok sek eksekusi karo aku ya Pak Dik ya. Wong ki aja nyawang katurangan lho, Dik. Walaupun begini, Piye? tapi bisa memuaskan rasa. Oh, masa lho. Lah iya ngono. Buktine apa? Lho, ser njajal apa piye? Ning mburi ya gelem aku nek. Maka ndak gur malah klothekan. Wong wedano, wong jenenge tembunge wae sampean ki banci lho. Lah piye? Wong wedok kok nggawa bandul kunci iki apa ya ono kok. Iki udah bandel kunci. Apa? Iki mono telale. Kula mesake lek wong wedok lek kados Mbak Apri niki Lah mesake ngapa ta, Le? Nek pas atus harus nyanyi. Ye upama sliramu sekar cantiknya Ayo wajahku. raiku. Wah, wajahku cantik dong lagi cara. Opo iki? Bangetan ngono. Ayo diaturake. Genjleng gini iki, Mas. Heeh, iki purutane sing saka Amsterdam. Lek jenglengo antarane wong papat iki sing paling mbok matuki sapa? Ya sing Diwiwiti saka lek men sik. sing dijajal oh ya semen. Kowe semen ya wae. Aku sing nggo terapi sik ya. Terapi pada iki pijet. Saben bengi. Ah. Nyawa. Oh. Piye, Bud? Lah ya saya matuk to, Mas. Piye, Ya Bud? nek iki kuwi wong wedok sing bilaeni, Mas. Hmm. Lah padha karo natap waton mak klotak ngono. Lah turunane Gatot Kaca kok. Otot gawat balung. Ya tetep Balung beda kuku. rasane. Lah iki kan yo kena dalem wong wedok sing wirasa Lah ya kaya mang ngene. coba mengke niki. Ini nduk mapano tak jengleng. Yen mamajang mung karo Aja guyu-guyu priwe. jano Ngece. kuning. Ayo yo. Oh. Piye to, Le? Le, iki tenanan lho, Le.
Lek wong wedok tenanan iki ya nikmate ya sing tenanan ing gendilengke. Nganggo jeleng ngono kok. Klotek-klotek sajake kok ora spirit. Apa kuwi spirit iki? Spirit ki apa? Kok enggak ada dorongan gitu loh. Harus punya support gitu. Oh, kok spirit. Kaya omben-omben kae ya. Spirit. Oh. Lha kowe garek wong-wongane ling jenggleng kok. Di tanggap Yayi Moyo Ketan Abu sak kepenae ya sing tenanan. Ya. Nganggo jleng ya. Ayo Bu. Iki ganti kene. Wis iki ndak kena iki ndak gathuk ketok ya. Oh. Kropyok langsungan. Hernia sok kumat ngene. Lalah ya, kok tekan kono. Aja ding. Amin. Aja amin iki. Ora kena digunakake ya tiwas kok. Saiki ganti. Iki. Ayo Min, ayo Pri. Yo. Lajenana pun Kakang Pri ya. Iya, Lik. Dene yo ditandange ya ora. Piye ta, Lek? Pelah. Piye to, Bu? Jarene lek men mau lek sing lenang ora aktif, wong wedok kudu sing aktif. Aku iki aktif bene. Nganti dituwasa kok plotot ya, Mas. Lah piye ta? Nganti linu kowe. Lah piye ta? Ayo nek ta, Mas. Budi. Aku cetok gathuk kowe. Wong sowa ditacapke tenan waduh kok ngono Mas. Kuwi kok ora bintang tamu kowe Banaspati kok, Pri. Lah wong aku ya mak peng ngono. Lah ya padha tok e. Iki kok anu Mas. Mas suka ngersake full gamelan. Oh. Jadi caca musik sik mandek dhisik engko dadi caping gununge langsung full gamelan. Dangdutane ya kaya dangdutan mau Mas. Ya, sunan. Ya. Musik leren udut-udut sik, Mas. Ayo nak. Panas udan. Ora usah marah Ibu. Wah, kowe mengko tak pipil untumu malah. Kowe pipil untu wis entak dipipil. Lek, ketoke sampean ki tuwa, tuke ya karo le tuwa kae lho. Nah, Dadi ki isine gur garek kerokan karo watuk. Ya sing penting ki arus kenikmatannya. Alah, seperti kenyamanan batin ya, Kenyamanan Pak. badan ya. jadi iki nek dadi duo Sudi. Lah Sudi piye? Sukimin dan Budi. Rasuti. Apik. Ki anyar ya. Yo. Timbang ora ya penak mepet kok Lah ya. iya ta. Tapi lek kemepet kaya kuwi mau ya bisa mledos tenan. Awitekno. Masa meledos to lek koyo ra ketok kok meledos. Ayo. Nanane. Panas Ngamen, udan ngaling caping gunung Mas. Janji sabar Lan ora kesusu sawah jembar-jembar pariketan langsung mlebu ning langgam dhisik Mas. Sak ramban langsung dangdut sak ramban nggih. Nadyan wadon sarata
kurang satu. Niki kula mandap Mas. Oh iya mandap, ya. Satu lagu Mbak Mimin. Sehat. Mbak Puri Ratna karo Mbak Rangel, urung toh? Dereng. Niku kurang satu season, ya sak apa sak lagu. Tembangane iki mau pundutane Pak Marji Guru ban bledos. Ing wayah esuk jagone klono rame suarane Katon kemruyut Aduh senenge sedulur tadi bebarengan padha nganggur hari srengenge ngono tulan parane ayo ayo anu ing hotel ana titipan katon asli Mbak Mimin niki jeng Puri Ratna karo jeng Rangel. Nggih. Wilujeng dalu, Nggih, sugeng dalu wong ayu. Ayu. Kowe anggere ro wong ayu lek mulake ngono ta lek jajar mari kowe. Hawane pengen mari lho, Pri. Iki yo cek fungsi Pri raketang 3 minggu pisan yo cek fungsi. Hati-hati lho Nak, cerak kono kok nek sukimene metu lho. Ya malah alhamdulillah. Ada yang menonjol tapi bukan bakat. Lah iya. Ora maksudnya apa? Apa ki? Kepinterane. Ya kepinterane. Nandes banget lho. Diaturake nggih. Tembang sing kekinian. Menapa? Ban bledos. Oh, tamban bal. Tambal ban. Tamban bal. Tambal ban. Pak Marji Guru monggo diaturake langsung Mas ya. Nada Putri. Ya, oke dadi os. Ada beda, Mas. Mungkin no, ya. Iki sampun sawetawis dangu ngene gegojekan geguyunan. Mbok bilih wonten kalepatan nyuwun samudra pangaksama nggih, Mbak. Semanten iki kula kalian Mbak Yu kula. Nggih. Kathah klentunipun atur nyuwun pangapunten Pak Eko lan Sami-sami. sedaya Wira Pradangga. Nggih. Kanca Waranggono. Paranggono. Nggih. Sing baku nderek ndedonga. Nggih. Mugi-mugi sak pungkure paharga menika Bapak Kades Hari Purwanto Desa Moyo Keten Boyolangu Tulungagung kalis ing Sambikala. Amin. Mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Bapak Kades lan warga masyarakate tansah manggih karahayon, sehat jiwa raga, panjang umur, lancar rezeki. Amin. Nggih. Sembah nuwun Pak Hari Nggih. lan sedaya panitia. Perangkat. Mas Hasim sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi berkah barokah. Amin. Insyaallah kapan-kapan panggih malih nggih, Jeng. Nggih, matur nuwun. Terima kasih ayo, Nduk. Terus ke laku, Nduk. Ayo.